Maaf untuk Binjai, aku nggak bisa pakai tangan, kayak parang. Maaf untuk Binjai. Bisa. Gara-gara pocong tak tebang lah pisangku. Daripada jadi cocot. Tapi pisangnya ora salah, tak tebangi. Tapi nggak apa-apa lah, aku ngalahi. Ben nggak wedi kawanku dolan-dolan ngomah. Amit ya sang. Pak. Tapi perasaan mambengi Mamet arek ini ngomong lah. Cuman ngomong apa ya? Keburan yang pocong pula. Kula tak parani nih ini. Aku arek utang pula dek ini. Dek ini kan rai-rai utang. Wedi ku arek ngutang meneh iki. Pantes lah nggak bojo-bojo kakek utang ini. Tapi nggak apa-apa lah. Kok tak parani. Mana tuh enek job seko dek ini kan. Lumayan. Balik ke ketumpuran mabengi gara-gara pocong. Kurang ajar kerjaan nih. Dirugi kan aku. Wis opo lah pocong yo. Nek ngerti aku. Resik kayak kok pisang ini. Itu kan. Ya. Terus. Wih, skater dua kalian. Wih, mega window. Gila. Tahu. Nih. Big Queen. Mantep tuh. Putra kayak telepon ah. Bud, ngerti Mamet? Iku mau berbalik ngarit. Bocaran duwe adab dijak ngomong malah orang ndelokke. Loh, kowe nyolin. Apa, Lin? Aduh, aduh, terus lah gue iki. Ngapa nyebut kok koyo panik kali kowe? Gak popo lho. Ke mau ngomongnya golek Mamet. Iko Mamet mau bali ra nang kowe pernah nang omahe yo. Iku nemu apa, Bud? Kombot leke udah kali tak jaluk lho. Alah cemilan, nggih kawan main game. Jaluk. Walo cekekan dicelit-celit Aku sih pengen mangan lho. Allah, wae lho. Walo kok ngene kok. Kan di mau Memet. Mamet kali dono barusan koyo iki merono lah enggak sih nang omah. Koyo ndek golek gue juga mau ke perasaanku lah. Ngapa grogi kowe nang apa rupane? Itu wis dipangan ae to. Engko nek matau ki ngele. Enak, Cip. Cip, aku yang modal sedekah iki kok. Tapi om ngucil bar nembak ke 12B. Iya wingi sih ja. Mau tolong sampai siapa? Alah, sampai kawan kono enak. Kowe ngono nembak enggak ngek awak, begitu terus rekam mbek awak. Alit. Kowe nek tulisan Alin iki. Kowe toplesku iki. Curiga. Janjel aku mangan sik. Sik. Aku ngene lho, Cuk, tenan.
Iki kok koyo toplesku. Ketok nang ndi ki? Uduk mana pula perasaanmu ae ku. Iki alen. Mana iki alien iki bacaan iku. Alien. Alien. Iki barang. Kowe nang bekas voucher ngene iki. Alen. Kok ndi ki? Jeneng alien kan akeh nek nek gak guru Iki doang. nek tanda tanganku. Uduk lho kan iki tanda wong lain iki, Cuk. Ngaku gak ki? Kok ndi? Kok ndi ki? Kok ndi ki? Kok ndi? Kok Hah? enggak ngerti aku, Cuk. Wis jadi pocong mambeng. Enggak uduk, Cuk, uduk. Iku musuh Alah, pocong ngaku apa, iki Cuk? toplesku. Iki Mana? voucherku. Iki teke wong kono mantek riko iki. Rugi aku. Bayar gak iku? Ah, bayar apa Kok meneh? tak omongke romane Mamet kok ya. Amat sopo? Tak omongke Mamet pisan kok ya nongko ndekne ya. Cuk, aku Ngaku gak ki? Ngaku gak ki? Ngaku gak ki? Aku, Cuk, iya. Gara-gara kowe aku rugi ya. Kita omongke romane Mamet kok ya. Ampun. Tak omongke romane Mamet kok ya. Aja lah. Kurang ajar kowe. Ya wis lah aku njaluk emak, aku tak ganti pocormu. Tenan. Yo, tenan. Aduh. Sakit kali aduh. Tapi njombo omong karo ngene Mamet yo Lin yo. Yo. Ya tergantung nek mbok bayar iki gak tau mau ke tapi nek gak mbok bayar tak mau ke. tak bayar. Oke, oke ya. Iya. Ya wis yo kan tek Mamet. Oh, ayo ini balik menunggu aku ya. Awas yo. Aku enggak mau gawa aku. Kau lah, sayang iki. Tapi tenan lah cuma mau ngambil rumahnya Mamet. Yo, yuk. Ayo kita topasmu. Yo. Cekel ke. Ben, bocah loro kayak akur. Met, mandek sih. Ngopo sih? Pengerti awak sih sibuk. Ojo galak ngopo kan perawan agak alak eram kuwi. Enak kepentingan ngopo kamu rini? Enggak, ki mau ngarep ngompo mbek aku. Oh iya, lali aku gara-gara pocong mabengi. Pocong-poconge ayo. Nganu kok ora apa kok. Nek ngomong sih jelas ngopo, ket mau ona anu. Jadi nek apa ngombengi ngomah? Ngene lho, mabengi aku tekon soal masalah kereta. Oh, jadi kowe arek tuku kereta ngono. Iya, kira-kira ana sing apik enggak? Soalnya cewekku njaluk Honda Matic. Baru ya oke. Kowe arek golek second baru kayak super kredit. Saiki pinginmu sing model piye rupane? Kok tumben kamu akur? Biasanya enggak pernah kamu kayak ini. Berantem main nek wetok. Walah, kowe sing bareng ngeten iki aku iki jane best friend iki ambek iki. Tenang ae ya kan, Bre. Alah, baru kali kayaknya kamu goncengan, ketok akur. Biasanya mana kayak ini kamu? Wis malah bahas yang lain. Jadi piye keretamu jadi kayak gini kok? Ya jadilah, soalnya sesuk minggu aku rek dolan karo cewekku. Ya wes engko tak telepon agenku. Pira duit nurupane? Aku duwene cuma 20 juta. Iku pun bareng ngedol lembu wingi nyo. Men ketok asile nek aku bareng ngedol lembu. Ya wes lah lanjut kerja ngono nek tak telepon kowe. Ya. Lin. Mamet iku mau iso diolah enggak? Wes sama nih kuku. Tenan ya. Oke ku. Tenang lah kowe. Yang penting jadi gitu. Tap. Yes. Jadi dolan juga iso apa minggu sampai ST. Wih, kayak kebayang tadi anjir. Ya.
Yo. Berarti putra. Iki muter iki lho, Cuk. Itu ya Allah, sabar salam. Lawan. Oh, cara biasa cek ngomong menengai. Ya ngomong menengai. Kunung potong apa, Bun? Dua. Itu motor kok. Oke, Bun. Ya, baru main ya. Enggak lah, aku udah dong ini juga kan. Iya enggak? Dia baru itu. Ini dulu apa itu? Pilih lah Ya ini. gitu salah kan kalau mangan mau. Sama tadi yang menengan. Kau terus panik, Mbah. Nah, gitu ya. Jadi iki langsung shoot mulai ya. Iya. Oke, 1, 2. Alen. Alen. Apa cara ngomong? Cocok. Aku enggak. Ya ampun, Aku enggak. Aku. Kau kan? Iya. Coba setelah aku njaluk maglah. Ustaz. Mandiku mau bisa diolah enggak? Sama nih gue. Kan ya. Oke gue. Tenang lah gue. Yang penting jadi. Tap. Balik.